Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Ya, nyatur nggih. Gajah-gajahe sok tanggal 26 ae lho. Nggih. Ning lapangan pojok kono lho. Tepun di Mas. Lapangan pojok itu lho. Oke, baik. Oke. Lah sakniki enten gajah lho, Mas. Ndi? Lah iki. Lah mau jarane ya nggo kuwi to sampean iki. Tombo tekne ae. Enak. Nggih. Tak disungsungake kadang-kadangku panitia. Ya, kopi wengi. Weh, Ngangen-angen ning sajroning wengi. Daya-daya lenggah ngopi. Katon luwes melayani. Saya wengi, saya katonane. Wes mau alit pinggir margi angkringan pitan pisale tapi wangi-wangi dalu dasar bisa nantramke hatiku. oh, Nalitan bisa lali saben wengi tan sanggup nggih. Eh. Ya. Gading alit iku saupama tansah geman Oh. sayangku iku Ah, hey. Oh.
berdiri, Nduk Atari tetap berdiri. Susul Nduk.